RT setunggal tikale tiga sekawan sampun sumadyo. Monggo mangke rasa kesusu ning mlaku santai wae. Kanthi raos ingkang gembira, ingkang seneng nggih. Santai nang kepangasan. Coba papan. Yo. Langkah dadap mlaku bareng. Yuk. Lancar saya. Pelan-pelan, pelan-pelan. Lancar, yuk terus. Ini panas-panas ya. Ya.
Ayo juga deh. Gede buah. Ada teh kuwi. Ala mami. Iki simba-simba kasihan iki. Hati cara marti dusun endahing kabudayan Jawi kang ati luhur sedaya kang samirawa satuhu tresna budaya warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam sejahtera untuk kita semua. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Salam budaya. Dumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur ingkang satuhu kinabekten saha dahat pinundi. Dumateng panjenenganipun Bapak Hari Santoso, Kabid Adat Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Sleman ingkang pantes katuran saking pakurmatan. Dumateng ingkang satuhu kinurmatan panjenenganipun Bapak Tri Ahmer Yadi SPMSI Panewu Kapanyewon Merbah. Panjenenganipun Kapolsek Merbah ingkang Hamagiri. Dumateng panjenenganipun Bapak Kapten Kusno dan Ramil Merbah. Dumateng panjenenganipun Bapak Amir Junawan Lurah Kalurahan Sendang Tirto Soho Poro Tamo Dukuh Gamelan. Panjenenganipun Bapak Idam Restu Analdi Sarjana Ekonomi Dukuh Klodangan. Panjenenganipun Bapak Suparman Dukuh Tampungan. Panjenenganipun Bapak Marjoko Dukuh Jetak. Panjenenganipun Bapak Sigit Wardoyo so Dukuh Karangasem. Panjenenganipun Bapak Martono miwah para ketua RT ing Padukuhan Gamelan. Dumateng para muda werda, para sutresna budaya miwah para sedaya warga Padukuhan Gamelan lan sak kiwa tengenipun ingkang bagya mulya. Awit pasangan liman tapi
mugi ladeni miyang tulak sari kanthi linambaran trapsila ing budi miwah ngunjukaken raos syukur dumateng Gusti ingkang murba gesang, Gusti ingkang maha asih. Mugi rahayu sagung dumadi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Nyuwun itipalilahipun mugi pinarenga kula Kris Adigana ingkang dumunung wonten ing RT kalih Padukuhan Gamelan cumantaka hanjejer wonten ing ngarsa panjenengan sak perlu ambuka wiwaraning suka duwaraning kandha pinangka jejering panata cara ingkang mundi dawuh saking sedaya panetya sak perlu mratitesaken murih ran saking titilaksana adicara merti dusun Padukuhan Gamelan. Merti dusun Padukuhan Gamelan nenggih salah sawijining adat budaya Jawa minangka wujud gumreguting sedaya warga Padukuhan Gamelan kagem ngopeni kanthi becik wewengkon Padukuhan Gamelan saha minangka mujudaken raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa, Maha Agung saha Maha Welas Asih kanthi sarana gunungan cacahipun wonten gangsal minangka pratandha Padukuhan Gamelan wonten gangsal RT. Woh-wohan polo kependem polo gumantung minangka saraharjan guyub rukun warganipun kemah ripah loh jinawi rejeki ingkang banyu milih tanpa kendhat saha tinebihna saking sakabehing sengkala beda lan bebaya satengah jumbuh kang kinayung basuki kang kaesti rahayu kang tinuju Allahumma amin. Sagung para rawuh ingkang kinarya kepareng badhe kula waosaken rawanjaning adicara ingkang kepareng badhe katindakaken. Miwiti laksitaning adicara pambuka kanthi ngumandhangaken lagu wajib kebangsaan Indonesia Raya. Kalajengaken adicara pambagyawarja kapiji ing adicara kalih wonten adicara 3 pangandikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semua. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang kami hormati Bapak Kepala Bidang Upacara Adat, Bapak Hari Santoso. Yang kami hormati Bapak Panewu Kapanewon Bebah, Bapak Tri Ahmeriyadi, SPMSI. Yang kami hormati Bapak Lurah Sendang Teto, Bapak Amir Junawan, beserta perangkat desa Kalurahan Sendang Teto. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Bapak Septun Islam, dan Bapak Babin Kamtipmas, Bapak Tri, dan anggota Polsek Berbah lainnya. Yang kami hormati Bapak Ibu seluruh warga Padukuhan Gamelan RT 1 sampai RT 05 yang sudah berpartisipasi. Yang kami cintai dan kami banggakan pemuda-pemudi Padukuhan Gamelan, pengisi acara dan panitia merti dusun Padukuhan Gamelan. Pertama-tama dan yang utama, marilah kita panjatkan puja puji syukur kita kehadirat Tuhan yang Maha Kuasa, karena atas berkat barokah dan rezekinya kita dapat menyelenggarakan acara yang sudah lama-lama kita tunggu-tunggu, yaitu merti dusun Padukuhan Gamelan, yang alhamdulillah semua RT dari RT 1 sampai RT 5 dapat berpartisipasi. Bapak Ibu hadirin dan Bapak Ibu warga Padukuhan Gamelan yang kami banggakan, izinkanlah kami menyampaikan terima kasih banyak kepada pihak-pihak yang telah
kami dalam menyelenggarakan acara ini. Sagung para rawuh kakung Sura Putri kendhat kinurmatan kepareng tumuju ing adicara 3 nenggi pangandikan ingkang angka setunggal kasuwun gunganipun panjenenganipun Bapak Tri Ahmeriadi SPMSI panewu kapanewon Berbah medhar pangandika wonten ing Sasonoworo wekdal saha papan kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang lan salam sejahtera kagem kita sedaya. Salam budaya, lestari budaya. Matur nuwun. Yang terhormat Bapak Hari Santoso, Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Sleman ingkang mewakili Kundo Kabudayan. Anten nggih Pak, Ibu. Yang kami hormati Bapak dan Ramil ingkang diwakili Bapak Babinsa lan Bapak Babinkamtibmas, ingkang hormati Bapak Lurah Kalurahan Sendang Tirto, Bapak Amir Junawan beserta seluruh pamong Kalurahan Sendang Tirto. Aturaken matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Tri Ahmeriadi SPMSI panewu ing kapanewon Berbah kita sampun medhar pangandikan ingkang angka kalih kasuwun gunanipun panjenenganipun Bapak Hari Santoso, Kepala Bidang Adat dan Budaya Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Sleman. Dumateng panjenenganipun Sasono Woro Soho wekdal kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Panewu Kapanewon Berbah bisa hormati Bapak Lurah Amir Junawan saha stafipun, Bapak Kapolsek, Bapak Kuramil ingkang dinten menika salirani saking tim Bapak Kapolres dan Kapolsa sumrambipun Bapak Duko wonten ing laladan Dusun Gamelan, Bapak RW, Bapak RW Warga Gamelan ing satu Wadi Mulyo. Tentunipun puji syukur monggo tansah kita aturaken wonten kasebut Gusti ingkang murbik dumadi ingkang kepareng sampun dawuhaken nugara suci inggih menika kabagas warasan ing tansah tumantuk dhateng unggul kulen sami. Satemangkul kulen sami saged anyekseni saha karawih wonten ing adicara sang punika inggih menika mergi dusun wonten ing masyarakat Padukuhan Gamelan. Puji syukur wonten masyarakat Gusti ingkang sampun dawuhaken rezeki lantaran program as program amun ismi program Allah. Lan ugi mergi dusun untuk penanganipun program oleh masyarakat adat tradisi ingkang pinanggena mujudaken setunggalipun pesta masyarakat tumuju ing adicara sekawan nggih Hasungkara utawi nastang umbul donga puja basuki kepareng hanyalirani panjenenganipun Bapak Pujono nggih Rais wonten ing Padukuhan Gamelan. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pendengar sedaya, bapak-bapak, Dusun Gamelan, Karangsari, Jeddak, Tampungan Karanganyar, ya. Sedekah malih, mangke sedekah bumi badhe dipun rayah untuk umum ya, untuk umum. Monggo kula tungani riyin, mangke pun kampung kula ndonga segera disedekahkan. Mugi-mugi mawon Dusun Gamelan, Dusun Tampungan, Karangsari, Jeddak saged pinanggihan kemah ribah loh jinali baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Wakina benar-benar Rasulullah ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbikal izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Padukuan gamelan satu tetes padukuan ingkung kembang rempah loh cina buyut rempuk sedaya warga rempuk tahu kecap Purwosari menawi wonten keladu ing patrap lan pangucap nyuwun pangaksani. Semua panjenengan sedaya sami sesanti kuncara ruming bangsa dumunung wonten ing luhuring budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.